Permisi, Mbak. Namanya siapa? Prima XP. Menengok to. Iki masih kelas 3 SMKI SMA. Niki Lek garap rada alus. Iki mesti cek ora ngerti apa-apa cah iki. Namanya siapa? halus met, halus. Halus sih ra ngono. Hah? Selamat malam, Mbak. Sini sayang, sini. Oh. Cek. Oh, ini aja. Kung ngurup. Korek, Pak. Korek nyambut. Loh kok yang takbar masalah anu mulia. Betul masalah nggih, Pak. Dagelannya setunggal betul masalah nggih. Iya. Mulia. Ora kudu ganduli, perekonomian ada di tangan saya. Oh, kamu habis makan apa, Nak? Es krim. Oh, es krim apa sayang? Iki. Enak enggak? Rasa jer-jer. Kok jer-jer? Eko mau. Selamat malam, Mbak Prima. Iya, selamat malam, Ya Cak ampun. Dodo. Loh, sudah kenal saya? Iya, sudah. Mbak Prima, ya ampun baru kenal aja ada apa? Baru pertama kali aja kelihatan apa ya? Lebih cantik banget seperti itu. Wow, apa iya? Iya. Kamu aslinya dari mana sih? Dari Ngawi. Ngawinya sebelah mana? Ngawinya sebelah sana. Oh iya, kalau sini kan Ngawi sini. Iya, ini di Nganjuk. Pada goblok kita ya. Terus lu pernah goblok-goblok. Tua kok Mbak Ngaprima ya? Gimana kabarnya Cak Dodo? Kabar aku baik. Baik, Teman kita yang namanya Supri itu di mana? Supri. Iya. Itu, minggat. Minggat. Iya, minggat. Katanya itu kecekel maling ya? Apa ya? Iya Supri. Bobrok ya? Ya mungkin. Supri sama. Supri wireng kayak. Supri ini kok asli komet. Oh iya. Jeneng asline Supri ya ya, Mek. Oh, loh. Oh alah Pri. Oh alah kok. Lah sesepuh lho. Sesepuh lho. Wis ora nek karo sepuh. Lah nyapa kok malah jangkar. Sepuh ya ora kajene sing nom. Ya kwalik celuk. Yo sing nom ajene Mbaknya sepuh. sudah lama ngemut beling. Loh, ngemot bileng piye ta, Mas? Ayo lho. Iki cah modern zaman sekarang zaman now. Namanya behel. Ben piye? Ben giginya rata bagus. Oh, ora percaya bojoku tak kono malah murat mari tok. Loh, mangke nganggo kawat apa? Anu itu toneser. Ukuran 8. Lah kowe iki karek. Wah, kowe karek nambahi cor-coran apik kuwi bojomu. Engko bak semen. Ya ora apa-apa, gathuki wae. Dek Prima, Cak Dodo tadi udah makan? udah. Udah makan? Iya tadi sama ikan. Sama ikan? Kamu tahu nggak tadi nasinya bagus banget tuh. Gimana itu bentuknya? Nasinya Di kok sini- bagus? Nasinya itu ada nasi kotak, bentuknya kotak. Kotak? Iya, Iya, kotak. iya. Kotaknya gimana tuh? Kotak-kotak. Kotak-kotak. Tadi kesini sama siapa kok? Kayaknya ada temennya Ini gitu. aku bawa ini. Nggak kelihatan siapa Ini ya? pesanan kamu. Kamu kan minta boneka Monke. Kayak nggak Iya. boneka mon kayak gini. Monke nggak boleh nakal. Nanti nggak boleh dikasih pisang. Nah, yang bagus coba kasih jalan. Ini yang kamu minta. Coba ini ditarik tangannya, tarik ke atas. Tangannya tarik ke atas. Tarik. Nah, ajak jalan. Tangannya ajak jalan. Nah, suka ndak kamu saya? Suka ben seneng Dek. Hanya apa kowe kudu nesu? Ora apa-apa wis tuwek wirang ra, Mas. Ngono sing ngomong badan kuwi ora trimo. Oh. Kowe ape piye? Ora piye-piye. Aku jadi takut. Takut sama ndok ini. Pertama ndok. Sondok. Lama sih. Ngomong aku sapa? Sejatine. Sampeyan ra ngerti sejatine kayak sapa? Sopo kai? Kayak ngono bakul terong. Bakul terong. Iya. Kamu bakul terong ya? Iya, tapi tis. Apa kok tis? Terong cilik lho. Ya wis Mas, kuncine Mas. Wah, iki lagi seneng aku. Suwi ra krungu swara fales. Aja. Sing rukun lho. Aja kaya liya-liyane lho sing rukun. Buyan. Koprok gedeng. Jak salaman ngomong. Aku wis ape-ape mbek kowe. Iya ya, iki lho kuncine Kowe apa? tetep aminor Mas. Wah, iki lek amin. Gak yakin aku. Kowe menenge to Mas. Iya ya. Aku wis gak yakin aku wis nyanyi. Sayang. Apa iki? Kono ki ngetutne awakmu, blok goblok.
Sok. Sayang, Iya. apa kowe krungu? Kowe ngrayu pangelokne. Wah, sayang, apa kowe krungu iki Mbah Kebude? Lagu sing romantis akeh kok golek sayang. Apa ya kowe? Oh ya, aku ora krungu swara fals. Wong ayu tresna mukinarya tamba susah jro ning batinku. Sauri Dik. Sauri. Wong bagus antepno rasa batimu tresnaku tulus Gak kuali to, Ki? ning kalbu. Aku sing muser iki to, Ki. Gak apa-apa diedit karo tukang syuting. Bukan anu sinden kayak arep mindah kulkas. Enggak apa-apa kan penting kamu ada aku. Kamu sama siapa? Aku nanti golek dawa. Dewe Jawa. Golek Anu, dhewe. gen rong setel, mayang adek. Dadi sak setelane Sak iku. setel aku kadang mendem apa? Orang setel Ya apa maksudnya gandenganmu kowe digandeng iki kok. Oke. Kok setel omben ae kowe gak kapok iki kok. Karo mayang. Kayak mayang. Alah matur nuwun lho, Pak. Piye, piraku pas to? Pas, Pak. Ki mau dina apa? Napa? Dinane apa ki mau? Setu. Niki kemis, Pak. Kemis. Bar kemis? Kemis mriko malih kula. Sayangku. Kok malah wedi. Ki sing wedok barang kok ya nyerot ae iki. Lho, Lah piye wong to? manise ngene lho, deloken iki. Lho, Yo sayang banget. Manise kaya ngene kok iso disia-siai lho. Tenan kuwi. Tenan iki. Sampean ra ngerti sejatine kuwi kok. Ngopo? Yo ya Allah Oh. deloken. Aku Pak, saya nggih niki dicepat lho to. Sirahe ya ampun sirahe iso gecol kabeh. rak kene Ora apa-apa biasa. sayang yo. Sayangku, sayangku, sayangku. Katane. Guyon ya guyon. Kuwi anggone mustaka ingsun. Kondi kok. Pustaka. Kowe ngerti iki konti? Kowe kondi jupuk kok nggone daerah sik wingit-wingit. Online lali wae. Wis to. Gak apa-apa sayang ngene iki malah ganteng kok. Ya Allah, Ganteng? ya Allah kayak Ariel. Masa? Ariel Peter Pan kan lho. Oh iya ya. Ya Allah. Musik. C. Rungokno iki rungokno sayang arep nembang iki rungokno. Sing apik ya sayang. Apa? Andai kau tahu. Ya. Oh sing wedok ya ngecek Aku ae. ya Isa, aku ya sayangku cintaku ya ampun ya ampun. Sampeyan ya pengen? Kuwi fals bojomu kuwi suarane fals. Fales wi, wangop wis Apik fales kok. bojoku wis gak apa-apa tapi aku cinta kok. Ya sayangku ya. Mumpung durung kadung, Nduk, dipikir sih. Wong tuwek gorisan ndongane sing apik pisan kanggo selawase, aja sampe ndek bojo kaya beruk. Wis gak apa-apa peh gak duwe gulu tapi aku cinta. Delok aku nek sekali krungu kunci. Sak pira Mas? Anu ungu. Ungu unju kuwi apa? Ungu unju. Andai kau tahu aku mencintaimu di dalam hatiku telah Enek tragedi iki. terindah lama Padine wong serek kuwi. Sabar sayang. Sabar ya. Sesuk tuh Mas Neng sabar. Malam ini adalah ada kejadian aneh yang mana ini adalah adab dari teman laknat. Semoga beliau diampuni. Guru. Apa kakak pertama? Ini bahasa apa? Aku bar to. Guyonmu jelek. Nyapa toh? Aku gak lek. Wes to rasa mbok pikir kok tumbas neh kaya dagelan tipis iki. Neng kene genter gak ngatasi lho kono. Wes to kaya dagelan tipis online. Sayembara. Apa? Marang sapa wae yen iso njukukno aku blangkon kuwi lho Lek ya. Yen lanang tak anggap dulur sinara wedi. Nek wedok bakal tak rabi. Nek wedok itu wae. Pek kowe.
Didadekno Lintang Asmara ya, Kang. Moh. Lagu sing anyar no. Adune dhek sing iso kuwi. Pak Lurah wau pun pesem. Pesen. Request. Iya. Request-e napa wae? Armada, Lagune napa? ayang-ayang. Armada kok ayang-ayang iki piye to, Mas? Takono Pak Arif to. Armada Guyon yo lakone guyon aku ayang-ayang. iki serius. Piye lagune piye? Duh. Ngono. Duh. Terus piye? Masa gak roh apa denan? Piye to kuwi? Duh. Kowe lho. Terus piye? Kena apa? Gede dawa. Kele. Nggone bapak maratua. Kuwi apa? Gede dawa ngene bapak maratuwa ki urusanmu apa kok? Tak kluruti. Alah. Tak odoti. Kanthi kaya gulu kendi. Masa ora ro lagune kuwi lho. Iya. Ayang-ayang. Piye ayang-ayang setuju? Setuju. Ayo duet karo Dodo. Oh, Ah ora gelem kuaplok iki lho. baik suhu. Sementing Agak geser ke sana jadi. Ya, viral dulu. Oke. Viral, Mas. Ral. Oh, lha kok malah sewu kutho nyapo. bikin jalemu apa? Aduh, sama ya. Iya. Ayo bareng. Sing apik sayang, ayo bareng ayo. Nah, Nanti gentenan kita kok. juga bareng-bareng ya sayang. Ya. Tak Ono suarane fals saya. Yo lah. Sing Sing apik. dewa ning asmara kuatno ati kaula anggon kula laput tresno datan kendhat saking nyapa to Ya apa to? Do pengen ya, Butuhnya do kenapa? pengen. Kuduwe enten apa? padahal sing ra betah iku ngono lho Mas Ora betah piye? kudu ngono terus Wong kula kata-katamu kualik, mulane kok. kudu nyanyi Telung dino ra mulai. jajal sing ngono piye jajal Ayo kita sing coba kedua sayang. sing kedua Nah, iso, nah. Duh, ayo, nah. tak re Cirelu. tak re Oh. iya Oke, gue ya. Tarik. kok nyanyi malah komat Duh, dewa-dewa gede soro. Aku pegaten. Yalah, langsung sing kedua nak ngono tak pateni. Ngono, Tak uripi. Jabang bayang. Ya apa tekan dini to, Duk? kuwi ya kena. Ayo didadoske. Nenenge, ayang. Met. Nggih. Aku saking sayangku karo Dodok sing ora ketemu. Pripun? Aku gawe wayang plek. Enten ta? Enek iki wayang persis Dodok lagi. Ya dia. Hadiah. Tepuk tangan. Pak Kangko lek nyambung silak Awakmu kudu rasa terima kasihmu Yo matur nuwun. Matur nuwun. nyambung ke kancan seduluran kados ngeten. Matur nuwun Ora Pak tresna Kangko. gawe ini wayang. Pak, larang lho kuwi. kuwi lek cara nggonku ndruwo ya, Pak. Ora. Ya kuwi jenenge Mr. Gorilla. Gorila nyatek kowe kuwi. Kowe gorila ora? Ora. Gak. Pak kula Pak ya, Pak. Go. Iya. Omah. Sayembara ora teko. Ora teko. Oh dhuwure sak meter kotor kok ape jupuk kuwi. Ayo Mas didadoske ayo. Ya, dadoske. Wis kok sak lagu mesti medun kuwi blangkonmu. Wis kok tak celuke tak nyambat aku. Sing nyanyi sapa? Nyanyi niki. Niki mun Bareng-bareng lho ya. Nggih, wis to. Oh, Duet bareng-bareng. jare duet. Sementing durune ini. ya lali yo. Heeh. Aku apal kowe. Dijeng damelke wayang komet ya, Pak. Iya, tak gaweane iki terus nggih kowe. Aku yo ora enek kok. Kok dipajang ning ngarep omah ya, Mas? Padha iki ra digulu kok. Iya wis iki ndas karo bablas awak. Iso persis yo. Celukan. Dodot. Dodok. Dok. Ya, tak awake. sak wae ora. Ora digulu ora masalah, sementing kan duwe rambut. Oh iya. Rambut tok yo. Mas, mundil. Musik, yo kayak apa? Bersama Dwijo. Dwijo laras Wijo Laras Indonesia.
aja seleh katresnan kalih iya kita penting pede nek itu iso nampa bakal tak jaga yen tu kapisah mring kang kuwasa kang mas kowe sing tak sayang rali lagi kudu kelangan mas musti tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula ampun kula kabut tresno datang kanyat saking coba karewangi kapateni laire tresno dan suci kasunyatan Oke, yang ada di YouTube Wijolaras Indonesia. Selamat malam, semangat bergoyang juga yang ada di TikTok. Tap layar bolo. Goyang kembali bersama Wijolaras Indonesia coy. Goyang TPS coy. Wasik. Boy, terima kasih. Tungaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula kabut tresno datang kandang saking coba karewangi kapateni kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawe kowe dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula kabut tresno datang kandang saking coba karewangi kapateni lahiri tresno kang suci kasunyatan itu kamu isi samiti ayang sabun Lagi ngetren ya Mas Komet. nggih Luar biasa. Wata lagu ngetren niki enten ayang-ayang enten bujang ning rum
Bujaning sih kok bujaning rum piye ta? Janing sih kuwatane kendel karo rum. Bujaning rum. Ah, iya. Mungkin niki wau wonten pamundutan, Pak. Pak Lurah, Nggih. saking badhe Pak tindak Lurah. panggung. Ah, Nggih. Nggih. Pak Lurah sing nyanyi Armada apa? Armada. Iya, heeh, diatur tindak panggung ya. Nggih. Ya support musik bolo. Katur dumateng Ah. Bapak Kepala Desa, Bapak Arif. Pak Arif, Pak Januar, Nggih. Nggih. kalian Pak Gunawan. Ah, nggih. Kula aturi jengkar saking Palenggan tumuju ing pepanggungan. Monggo Bang Lopo. Monggo support musik. Yo, monggo Pak Ades. Oi, monggo Bapak. Monggo Pak Lurah, Pak Gunawan. Cek. Nuwun sewu Pak Lurah. Pak Lurah nuwun sewu ingin tasih lenggah wonten wingking sinten kemawon. Pak DPR wau sampun kundur? Ampun, Ampun. Tasih sinten mawon kalau wau. Pak Kepala Desa Madu kalian juga. Oh, Kemado. Maju. Tasih mboten diaturi tindak mriki sisan. Nggih. Nggih, wau. Oh. Nggih ditimbali mriki wis sisan, monggo. Niki katuran dari minggah mriki ngaten Bapak. Nggih. Aturane apa? Nggih. Pak Lurah Madu, Pak Lurah juga monggo Lah nggih. derek mriki. Nggih, monggo. Pundi, monggo Pak Lurah Madu. Monggo Bapak Lurah sanesipun. Bapak Lurah Madu. Tak sepoti dhewe. Ngapunten lho Pak. Niki alhamdulillah Pak Lurah. Nggih. Niki sunane jenengan paring panglimpur kagem wargane jenengan sampung kasembadan. Alhamdulillah. Saniki kantun caire pripun niki. Penting niku Pak Lurah mengharapkan Cek mawon, guyub rukun masyarakat leres Kemlok niku to keinginane jenengan. Nggih, hajatipun masyarakat, Ya alhamdulillah. hajatipun masyarakat berbagi kebahagiaan karena alhamdulillah musim tanam sampun selesai, musim panen Panen. sampun selesai. Nggih. Alhamdulillah hasilipun nggih sae. Sae nggih, Pak. Alhamdulillah. Mugi kebahagiaan ini bisa ditularkan kepada pengunjung semuanya. Amin. Baik Amin, para amin. pedagang tadi yang ikut berada di sini juga Nggih, dagangannya bisa Laku. laris. Laris. Amin. Berarti niki dari rakyat untuk rakyat. Nggih, laris. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah. Sios Pak, lagune napa niku Armada sing Nggih. Pundi Pak Lurah Madu? Pundi, Oh, ya. kasih anu. Oh nggih tasik. Masih siap-siap. Oh, nggih, nyanyi riyen. Tasik habis. Ngebis piye to kok. Lagune apa Mas Kemet? Betah cilik-cilik Pak.
Kok iso bocah cilik-cilik piye armada lho. Nggih Pak, nyuwun sewu wau jenengan ngersake napa wau? Armada nggih. Lagi ning ngisor masa supe mboten mriki, Pak. Armada napa wau nggih? Pulang pagi, berangkat pagi, pulang pagi. Niku wujude Pak Lurah bahwasanya beliaunya nek mergawe niku mboten ngertos wayah, Pak. Para masyarakat. Mboten jenengan. Berangkat pagi, pulang pagi. Masyarakat nggih jenengan. Kerja keras maksudnya gitu. Nggih, kerja keras ngoten nggih Pak nggih. Nggih, langsung dipinangkani nggih awritane jenengan Armada. Iya. Ingkang nembang nggih menika sapa iki? Campur sari dikai pop. Mboten kersa. Mboten kersa. Oh iya, siap. Oh, Armada ya. Armada. Ayo, monggo musik yuk dadas. Baik, satu lagu terkhusus buat semua warga sini untuk selalu bekerja keras, bekerja dengan semangat, mencari nafkah dengan halal. Uye, uye. Aku cinta padamu. Wah, demi kebahagiaanmu. Gaul. Tak pernah ku keluhkan walau rintangan menghadang. Panas hujan begini, makanan sehari-hari. Aku rela pergi pagi pulang pagi hanya untuk mengais rezeki. Aku pergi pulang dompetku terisi. Asik. Asai. Aku sayang padamu, aku cinta padamu. Kamu yang ku sayangi, aku jangan mengharap. Asik. Panas hujan begini, makanan sehari-hari. Pagi pulang pagi hanya untuk mengais rezeki. Aku pergi, semoga pulang dompetku terisi. Ku rela pergi pagi pulang pagi hanya untuk
iki kadang pecuwotot. Nyepele nah. Wong berusaha iki mbah piye sesuai kemampuane. Sementing kan saged minangkani pamudutane Pak Kepala Desa ngono lho Mas. Nggih ngoten nggih Pak. Setunggal lagu ning kok setunggal atus. Lho nyapa mak regane tanggape apik kok. Kok Mboten gojek kok Pak. Gojek guyon mawon. Guyon. Napa-napa nggih. Wis pokoke nggih matur sembah nuwun Pak. Niku mawon wonten request melih. sampun nggih. Nggih. Nggih sembah nuwun, sembah nuwun. Sampun, Pak. Mungkin tangan sing lali. Nggih. Anu. Apa to, Men? Ya wis to, Pak. Napa to, Pak? Baca request nggih sampun Pak Lurah Lah, lho. Napa to Napa to, Pak? Pak? Nggih. Matur nuwun, Pak. Nggih, mau ya wis gak apa to, anu dhewe. Nggih, atas. Nggih. Inangka Yuk, langsung kita panggilkan sederetan artis. Sinten, Pak? Sing kemis mah lho. Kemis. Kemis. Padahal kok tesih emut dino Senin Kemis Rebo. Oh Rebo, ya Rebo. Senin Iya, Selasa Rebo, Rebo. tapi kemisnya kan aku yo rono nek. Kok bolak-balik iki? Ya. Nggih. Monggo pesinten Ya. ingkang dinten Rebo. Ada Rebo, monggo. Yo, support musik. Mari berdiri. Yuk, gamelan Bali yo. Ya, gamelan Bali. Mari berdiri. Mari kemari tak payah berdiri, menyanyi sambil menari, pulang diri hutan sampai pagi. Mari kemari tak payah berdiri, menyanyi sambil menari, pulang diri hutan sampai pagi. Ayo takonono, komet takonono. Pripun, Mas? Sekian banyak sinden kok sing paling disenengi iki ngopo sebabe? Kowe kok iso milih iki sebabe apa, Met? Kuwi kliru lho takon. Lah si awakmu dalam batinmu piye? Rak ya padha to, Pak. Wong lanang rotos ngono kuwi. Ora iso, Mas. Bedane siji, enek sing iso kontrol, enek sing ora iso kontrol, ngono lho to. Lah kowe termasuk sing ndi? Yo ora iso no. Namanya siapa? Okva. Enggak, maksudnya nama kira-kira nama anak pertama kita nanti. Alah. Iki lo gerem ora urung karuan kok anak pertama lele. Cah nekat tok. Anu nyen sewu, Mbak. Nyen pertama. Oh, nggih. Ngoten. Karo Rumah saku lek enek cahayu duit iso bral-bral ya.